Monggo Cak, minggaing Cak Komet lan Cak Dodo menika dipun iringi ndamel serampat monggo. Dados Mas. Yuk monggo.
nondi-nondi angger sing ra nangkap mesti ya terus. Terus. Kok kowe iki wong seni kudu gandes luwes mengikuti alur karepe piye ya kuwi kudu sing mbok setujone. Lah tapi wis pirang kowe iki nek disawang ibu-ibu apa gak isin ta kowe iki? Lah isin apa? Wis apa ta dagelane kok muring-muring lagi munggah nek muring-muring ke apik, raine nglumpuk kaya nyuluh kodhok. Isin. Raine mecer-mecer totoli pitik to kok. Totoli pitik apa karak kok. Lho to rasa nesu, eling dawuhe para yai, para pini sepuh. Innallaha ma'as sabirin. Artinya bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Iku dibiacok kiai kene lho. Lha wong dalil cekak mbok takono sapa wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Iya. Lho ngono lho. Dadi aja titik-titik emosi, eling apa jere dokter. Piye? Wong nek gampang emosi, kok nek darahmu munggah, ya. Kok suwe-suwe kena penyakit sing jenenge penyakit stroke. Stroke. Aku ora kesusu. Kowe nek ape stroke kok. Lho. Maksudnya penyakitnya gitu. Penyakitnya jere dokter kowe nek gampang muring-muring darahmu munggah kok kena penyakit sing jenenge penyakit stroke. Stroke. Aku ora kesusu. Kowe nek ape stroke kok. Aku mau stroke. Kuwi penyakit bahaya. Mlakune elek. Kenapa? Amin. Lho kok amin kita kaplok pisan. Aku karek ngamine kok ngaturke uluk salam rumiyin dumateng para sesepuh pini sepuh ingkang baku kagem sing hamengku gati. Awake dhewe kaya doro ya to. Doro piye? Dawur. Lho, iki rencana apa dikek ning penuwun kok awake dhewe. Dadi dagelan plus kaya tekek awake dhewe iki kok. Ngaturke sembah nuwun nggih Mas. Jek. Sik ganti mic Mas. Anu Mbak, anyeng. Ora mikir ya. Cek lho, penak iki to Mas. Mosok. Testing. Harus diketes terus dibanting. Hadirin dan hadirat, Pak Sirin kathok ing glorot. Lho. Ladies and gentlemen, gadis manis keloloten permen. Bapak-bapak, ibu-ibu, nek gak buka rasa mlebu. Ki apa lho kowe tak tuwapuk lho kowe iki kok. Lho Mas sepeda lho, sepeda kuwi. Yo. Para pini sepuh, para pinisilin gemupoi motomu kuwi. Kok teko pinisilin kok men ketok kompak lho aku melo. Gonceng awakmu kok nyapa kowe iki? Lho, nyapa to? Lah mobil mbok banter aku gonceng nguri dhewe. Lho, time is money. Mane yo mane, kancane ndase klotakan kabeh. Salah kon ninggal ndas ra gelem kok. Lho, ninggal ndas terus piye? Nek omong piye? Ngerti dielmi. Ngerti dhewe to perjalanan kaya ngono. Alhamdulillah nggih, Bu. Radosan mriki sampun alus. Penak nggih. Nggih, Mas. Alus dengkul mlacet mulane turu wae. Tangiyo ngenyek nggih Bu nggih. Ngenyek. Kowe ngenyek. Mboten enten jalan. Mboten enten jalan. Ning kok iso. Gong. Samono mbane cuma urung rata ngono lho. Kuwi ya padha wae kok rata eleke. Nyatane teko kene aku bejudus tangi kok lho wis teko nggon kok. Teko nggon kowe turu wae ya. Dalan iso kaya tol lho Mas ya. Ngalah. Apa supirku ya kebanteran ketok iki. Wes. Ora sedrengan. Ngaturke uluk salam rumiyin Mas. Nggih, teng mriki nembe sepindah niki. Pindah. Niki teng desa pundi ngerti apa ora? Rejoso, Nganjuk. Ndi? Wo, pikirane blesat bocah iki. Lah, Nganjuk ya ana Rejoso, Mas. Ya enek, tapi niki benten Rejoso riyen. Nggih. Bapak Ibu, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas, mbak-mbak ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu gempil kamardikane panjenengan derek ditepungaken kula ngadeg teng inggil nggih Bu ngamputene menawi mboten sopan nggih. Ditepungaken perkenalkan nama saya nggih menika Dodok Bu nggih. Namanya asli kula Aliando. Raine kaya seleb kok Aliando. Seleb nyelem ndasmu kuwi lho. Wong iki nama iki ya menyesuaikan rupa to Mas. Buke iki lho kok ngonyek. Ya bener buke kuwi to. Bar guyu kok kek. Lha Aliando paling gak ya anake direktur apa piye. Lah nyapa? Raimu lho kaya debok kaya Aliando. Takokno, "Dik, niki Aliando pantes apa gak pantes. Sirik tanda tak mampu."
Kata mama gua itu paling cakep sekeluarga gua. Mama atau nak jaluk tuh? Mama, papa sama mama. Gua tuh sebenarnya nggak boleh melek bengi. Kalau melek bengi nanti aku jadi puret. Kamu plong-plong koyok ketek ditulup sih. Mama papamu masih hidrokok? Hidrokok gudulmu abret tak bocor iku kok. Bakul rokok ya mama Sorry ya. papa. Sekarang sudah ganti, udah nggak jualan. Sekarang mama gua ider es tebu. Podo ae. Alhamdulillah kula mijil saking Bojonegoro nggih Bu, menawi nate anu dolan mriku Bu. Nate nggih. Tepungaken. Mbok bilih dereng ngertos Pak Lurahe Kalitidu Bojonegoro nggih menika kula rakyate nggih Bu nggih. Oh, Kula ngeterke surat nikah, surat-surat kere niku kagak lho. ngomong kowe iki kok ya. Alias kula menika gedibal nggih. Wong mbok apa enek ini lho. Lah kowe lho sapa sok cakep? Apa wis padha kenal piyayi mriki karo kowe? Kenal kabeh to iki. Mosok. Ibu-ibu takon. Nyuwun sewu Bu, sampun tepang kalih Mas niki napa dereng? Teng pundi wong petuk ora tahu kok sampun. Ibu mengada-ngada. Ala iri. Sapa kok iri paling yo siji tok liyane yo ora kenal. Kene iki Nyuwun rata sewu kabeh. ingkang teng mriki sedaya kemawon boten usah sungkan langsung sing buanter nggih. Pun tepang kalih Mas niki dereng. Deh. Tang kendat kana lah, gantung diri kana lah. Nyapok cekak men pikiranku gantung diri. Kowe ya mbok ya ben ngerti kono dikenalno. Ya, ya, Salam cerewet. sing apik wong Islam ya nganggo salam. Bayi mbok warai. Unggah-ungguh dijaga. Kowe iki cilik ndasem ndek. Engkek. Utangmu lho sauri. Ya nang mimik nduk. Lho, sik met. Pak Anto iki kok berase kok kaya wong ya. Endi to tuh? Lah iki oh iya. Matamu iso tekan ndi? Lah aku ngetok kono ana Kono ya apa ya ngerti lho kok. Ya ndang kowe sing salam sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Cah saupe lirung suarane gawedhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak mawi. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Piye to ki bocah ki piye to? Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang mriki nek enten salam padha cengengesan ya Mas ya. Kok Nyuwun sewu kula salam niki ndongake jenengan jawab salam kula niku jenengan ndongakne kula. Monggo nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinardi Apa Mas? tak omongi ya di sing kleru ora sing mirsani. Lah napa to? Sing kleru cangkemmu. Sing bener piye to? Asholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Wah! Apa itu? Ora men modho kaget to. Iblis kowe iki. Oh setan iki. Oh demit. Kurang ambiak ya Mas ya. Anbiya iki mau kira pari ngono to piye? Anbiya. Nggih. Anbiya iwal mursalin. Ayo terus nih. Kleru mari ngarep dhewe ngemiki aku bingung. Lah kok mbok delok lo nyapa lho sing mbok wasi kok ada wong ngemiki mbok wasi nyapa. Ngono nak gak entek. Kowe iki laki-laki mata keranjang kowe iki asline kok. Ayo terus no. Aku mak serap-serap. Kok sing geget gremeng strap-strap. Lah kowe apa arep? Anak tinei. Kalau nek sapi ngguri nang sewedot sak entek-enteke sapine ku lho. Kok dipancal. Pancal lah wis kok. Ayo terus nih. Amma ba'du. Aduh. Lah kok mau jipuk gurine tok piye? Aku nak keliru malah seneni. Yo sing lengkap enak lho. Ayo terus nih. Para bapak, para ibu, adik-adik semuanya yang malam hari ini hadir, saya doakan mudah-mudahan sehat selalu Allahumma. Amin. Kathah rezekine Allahumma. Amin. Engkang gadah damel
Inggih menika Bapak lanang Ibu wedok. Lho, Ingkang kowe iki piye to ditekakno kene kok ora ngerti sing nekakno sing ndugekne awakmu ki sapa sing nimbali sapa? Kowe kudu ngerti to, Mas. inggih menika Sapa? Bapak Sing gadah damel. sapa? Lho, piye to ki acara kaya ngene iki? Bapak Joni Joni gundulmu amblekno. sapa ta? Menika Bapak Anton. Ah, Nah. Bapak Anton, Nah. Ibu Markisah. Eh? Hah? Bu sapa? Gak Markisah ta tuh? Ngawur. Sapa ta tuh? Merkisa. Bapak Anton, Ibu Markisah. Engkang dalu menika mali medul Atau nggih menika nikahke Mas Anton lan Ibu Mark. lho kok ngene kakek Mas Anton mbek Bu. Anu sanes niku. Mbak Sing dadi nganten. nggih Menika putranipun Pak Anton nggih menika napa menika niku kan alah padha. ta Aku ya buka aku ya iso to, Dok. sabar to wong ki aluk ngene timbang apa ragu-ragu aluk dadi Lah nyapa kan mau ora mbok buka? aku ngetes kowe kok. Kamu kan katanya goblok. Mbok tes mic apa piye kok? Menika Oh ki lho Bapak Anton. iya bener aku ngomong Pak Anton. Lah iya. Sing ngomong Suraji sapa? Ade ngotot-ngotot. Sing ngotot sapa wong kowe sing kleru? Pak ndaro Pak kowe. Potongan kok greji mesin. Graji gulumu. Menika greji gulumu. Menika putranipun nggih menika Mbak Mega Sinta yang mana nanti malam akan versus Nicholas Otto Rumpang Mega Uwal. Iki tinju balapan kok versus. Nganten kok versus lho. Oh, untune kaya gendeng. Uyu wae. Ingkang garwanipun nggih menika Mas Nicholas Otto Rumpang Mega. Nggih. Jenenge kok wangil men. Panggilane gak ngerti wae. Panggilan sapa? Otto. Produksi dari Otto. Omonganmu kok niki lho nek Kiai mriki jenenge apik-apik. Nggih no. Mas Nicholas, Mbak Mega. Nggih. Ora kaya anakmu. Nyuwun sewu lho, Bu. Niki putrane niki umur 3 tahun. Jenenge Masya Allah. Trimo dijenakno Prundul ki apa? Loh, nama itu adalah doa tuh. Lho, Prundul ki ndongakno apa? Anggere celuk, "Ndul ayo ndul mandi ndul." Tapi kan ganteng ra kaya anakmu. Lah nyapa? Anakmu lagi lahir lumuten kok. Asem. Apane sing lumut? Alah, sing nulungi lah aku. Sing lumuten apane? Wah, grek bojomu. Aduh, piye kok. Lah terharu Mas, gak terharu. betah Lah apa ya sing lero. sing nulungi pertama aku, anakmu metu ijo. Anak yo lumut tok bocah ki perkondi to. sirahe Wis kuwabe rata to. kaya apa? Kaya gendeng kawak. Anak kaya gendhe kawak, tapi saiki wis apik. Tapi Lair tek wis tak sisi indase. Apik sing sono iso penteng. dongane to. Niki lho temanten kekalih katon bahagia. Iya no. Iki yen Cinandra ibarate nek jaman biyen kuwi enek jenenge Rama dan Sinta, Iya. Romeo dan Juliet. Juliet. Nek jaman modern saiki ora kuwi, Mas. Napa, Mas? Saiki sing lanang kaya itu pemain sinetron. Sinetron. Heeh. Heeh. Aldebaran. Wah. Halo Mas Nganten. Ya Allah Mas. Jenengan wajah kok mirip kula. Alah. Lah, Lho, ya ta. wajahmu lho kok kepedhen to. Wajahmu nyun sewu lho, madhep ana. Kenapa? Ket mau dirasani karo ibu-ibu. Dirasani piye? Sing ngarep lu sing lemu kok bokong tok to raine ngono ke medhele. Bokong Lho piye? bokong. Iki ora bokong, Mas. Apa ta, Mas? Gajah pentol. Wapuk ya pipi umume pipi kok Nggih. sing lanang kaya Aldebaran, Iya. sing wedok kaya artis sijine. Iya. Endin. Andin. Endin. Andin. Endin. Aduh, Kenapa? Andine nyiprat. Ora apa-apa karek nyedot. Nyedot piye bedhek kok. Ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang ngamugati luar biasa pasugatane Mas. Nggih, kula Banyu maca Mili. tenggene Pak Har. Heeh, piye? Bala. Enak ya. Sugih apa gak ngerti? Disuguhi apa? Bantal. Kok iso bantal ki lho. Larane apa ya kuwi tok. Lah wong jajane ya wis metu lho. Ya. Sing tak senengi siji, Mas. Piye, Mas? Kopine Pak Anton. Piye? Piye, enak ta? Ya pahit ra kapan.
Lah kowe mau lali. Lali ra kayak gula paling. Kopi pahit. Mari yo pesenku ngono, Mas. Niki pripun Mas? Sasarangan karo Saridut. Saridut luar biasa. Bener nggih Saridut nggih? Saridut campur sari. Niki kersanipun tak kenal maka tak sayang awake dhewe kok Bojonegoro. Jauh-jauh nganteni diaturi tak mriki. Minggah dateng panggungan. Nggih, kare kersane ndongake. Kula lan sampeyan ki kan ya ora mung tanggapan tok ning paling tidak ya urun donga. Wong donga ora kulak ya ora. Monggo sesaran kare Saridut di spoti Mas. Monggo Mas nganten Mas. Sapa ki Mas? Mas Nikolas kalian Mbak Mega monggo. Kalau aturi jengkar saking Palenggan. Sebentar coba ya. Duduk. Ndak sakit kok, Mbak. Ndak apa-apa, ndak sakit kok. Nah, anak ini kan akhirnya kenal dengan Kang Anten. Monggo, Pak. Matur aman, Mas. Ayo. Turuk. Sabun sekar saking sasoro pawibahan sirap pojo temanten kakali kadiru bangku rapepe anggenyo temanten sarimpit kok malah isa-isa tuh Sah ngono. Ijek golek alat. Monggo. Nah nika, monggo. Monggo. Bapak Ibu nyuwun tepuk tangane Bapak Ibu kangge mantene. Monggo Mas. Atas. Subhanallah. Sampun kula titeni. Napa ta? Anten nek jek anyar-anyare kowe mlakuke dituntun. Jajal nak bubuke iki. Teni nek sing kaya ngene-ngene iki jajal. Mlaku glundung ngono. Kuwas andung duk matane lho. Yo ora apa-apa ya umum nak nganten anyar mesra. Anten anyar berarti. Mas Bang Ferdi temono berarti kok begini malam pertama. Udah wek ganconan iki. Kono sing dadi nganten aku sing merangsang ayo. Kok Piye? kuwi nyapo? Mbah aku rasane kok kuweri kabeh ngono. Aku wis bayang serena. Lah piye diobong apa piye kok sok? Mau kira sampah kok piye diobong. Anu Mas Nikolas. Wis iki lho Mas Nikolas iki Mbak Mega. Kowe tuh ndruwet kamu. Selamat malam. Ya Allah. Pripun? Ngomong kersane pun didoni mawon. Kok didoni piye to? Kowe iki lho nyapo kok sok. Aku yang ndelok Mas Nikolas koyo mirip ngono aku rasane. Sik mirip. Apa ya kembar persis ngono. Apa biyen tahun duwe saudara kembar lho Mas? Mungkin aku. Mboten Mas. Mboten. Kita kok jijik jenenge. Rahmu kok gila ngono sae. Mboten salah maksudnya. Lah iya to. Ani kok iki lho. Mas. Lho, Nek mbake kok sok. Alah padha lanange ora. penyakitmu mata tuwapuk. Apa? Banci. Ora. Pripun Bu, nek wane sing pundi? Walah ya ora cair no Bu kok sok. Mulai pengen merongos rewel iku. Jenengan ki marai elek ketoke kok. Mas Nikolas nggih. Nggih. Mohon maaf mau nanya. Dulu ketemunya saya sama mbaknya itu di mana kira-kira?
Enggak apa-apa Mas, jujur saja. Kalau aku Pasti namanya pasangan punya histori, Punya sejarah. cerita, Seperti sejarah. saya ketika menghibur, kebetulan istri saya penari akhirnya nikah. Nikah. Mas Dodo kemarin waktu ketemu di penjara ya Mas ya. Kemarin. ya istri saya tuh kan nyolong pitik, Ya. saya nyolong katok. Oh, namanya jodoh. Ya jodoh ketemu. Jadi saya tuh keluarga maling gitu. Masih ngenyek. Nyek wong kayak sampean. Kok pantes. Pas ya? sampean sudah gawe kok. Loh kok malah disileni iki piye? Wani duwe aku. Loh. Hus. Ditanya tadi apa pertanyaannya? Ketemunya. Ketemunya di mana Mas dulunya? Nggih, kebetulan dari Rencang, Mas. Kebetulan. Nggih kebetulan dari Rencang. Nggih kebetulan tuh bahasa Indonesia. Dari Rencang. Coba iki. Sampean bahasanya bulet ya. Jelasno to, jelasno. Ya kalau Indonesia saja, Ya, Jawa saja. los. Iya, dulu itu saya ketemu sama istri saya itu dulu saya Dari teman. Saya tidak sengaja. Nah. Saya itu ketemu waktu saya tuh kan istri saya lewat, terus istri saya lihat saya terus aku ding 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 ding. Terus Mbak E ketemunya di mana, Mbak? Dari teman ke teman? DM. Di- DM di DM IG. apa itu? DM ini dipukul loh. Dia ya ora paham kok. DM ini kan sing teng Oh, alah delivery order. alah ki badokan kowe iki sing mbok pikiri. Enggak, Pak. DM ini sing tenggene Instagram niku nggih Mas. Nggih. Nggih, aku yo duwe Instagram Mas. Nggih, sami. Cuma wis diblokir. Oh. Iya tak ruwapi Ayo. kok. Loh, iki lho wis nikah kok iso Ganteng tenan Bu, tenan. panggilannya romantis apa, Mas? Aku wedok tak pacar. Kalau panggilan sayang kepada mbaknya ada nggak Mas kira-kira? Panggilan sayangnya apa? Eh, Yang atau mama? yang Pasti itu, Mas. ada. Hah? Ya itu, yang itu. Iya, Ya itu, Mas. Kok mengengeh aku kok ragu. Aku guyune ra masalah. Idune muncrat. Ora masalah, wong nanggapi bebas ya Pak ya. Apa ngidoni bebas. Mas, Yang penting nanggap. Makasih ya Mas atas idunya. Mbaknya juga manggilnya Mbaknya gimana manggilnya Mas? pakai mic, Mbak. Pakai mic apa? Ini live streaming loh. streaming. Sama. Sama gimana? Oh, apa sama. Ngono ya? Sama. Kayak wong India. Piye wong Ayo dia? celokane sama. Samakan. Samakan. Maksudnya yang juga. Yang. Iya iya iya. Mungkin ada lagu favorit, Mbak, ketika waktu kenal. Ada dulu kenangan lagu kenangan dulu. Mumpung ketemu Iya, Sari itu tuh apa-apa aja. apa-apa bisa. Bisa. Pop digarap, rock digarap, lagu Ya, digarap. lagu pop, Pak. Pop, mau Ya. monggo. Apa? Kira-kira apa? Lagunya Tulus. Ngerti toh tulus? Sing piye? Aduh. Tulus kok gak ngerti iki. Tulusnya hatiku. Tak kira sing Bukan, Mas, itu penyanyinya yang Tulus namanya. penyanyi ini goblok. Padha ra roe kok mbok takoni. Lagune pripun, Mas? Lagune pripun, Mas? Siti, Pak. Yang hati-hati di jalan. Hati-hati Judulnya. di jalan. Oke, ya. Judulnya pesen nih, gak salah. Pesen. Hati-hati di jalan. Kok ya pelu. Dok, warai romantis lo ada pada. Ini loh Mas, caranya romantis sih. Sampai ngadep sana. Nah. Tangannya Mbaknya pegang. Wis sah ora masalah rasa isin. Ini juga sah menurut agama, sah menurut pemerintah. Jadi tidak masalah. Jangan lupa resep saya malam pertama ojo lali jamu. Diomongi sisan, kok bingung Mas Niko jamune apa? Jamune simpel ki tradisional dari mbah-mbah saya. Pengen ora? Sekali minum jamu langsung strong 3 bulan ndak pernah berhenti. Baik. Oh, tatar. Bar nggo puskesmas. Lho, apa jamune kok dene wong kok. Tak jai. Sayang. Ayo terokno. Oh, serius. Iya. Sayang. Sayang. Aku tidak bisa hidup tanpamu sayang. Beneran sayang? Iya. Aku juga. Hanya kamu wanita yang tercantik yang aku sayangi. Benerkah itu? Iya. Apakah kamu juga mencintaiku sayang? Iya. Iya. Sayang, Iya sayang. di malam bahagia ini saya ingin sekali Apa? mencium keningmu, Jangan.
bahwasanya menandakan aku sangat mencintai kamu. Tapi ada orang. Tidak masalah, kita sudah sah sayang. Jangan sayang. Sayang hobinya apa sayang? Bal-balan. Sudah main kemana sayang? Ya kemana-mana namanya hobi kok ya. Meskipun temannya laki-laki tapi tetap bal-balan namanya hobi Mas. Sayang nanti malam jangan tidur ya. Kenapa? Mau tak suntik keras sayang ya. Aku takok sing ngayu, nyapa sing asu jawab. Sapa asu? Kowe? Cek cilik yo kiri. Piye Mas? Lagune piye Mas? Ayo Mas. Tulus. Kalau supe mas. Lebih beribad. Siji, loro, telu, mangkupu. Kowe nggarai wong kok. Wah, aku mau hitung-hitung tok to. Lapok kowe. Lho yo nek wis ngene iki diganti to karek pinter-pintere seniman mangku bojo bojone dhewe rasa bayar rasa mikir ragate yo ora yo mangku kurel tutu penggawean se Mas niku nek lagu dikrungokno ngarepe repet tok kuwi lagu elek Jorok. heeh Asline. dirungokne cah cilik ning lagu tutur kuwi Tutur. karepe ning aja ngono kuwi ngono Oh iya. monggo Monggo Mas, ayo tulus. kok cek tulus wonge lali ya wonge lali Buatan sakit nyanyi mas. contohnya dong karo ngurimu awakmu Ngene lah Mas. Amit. Iki sing saged di sinten niki? saged diproses Saged dijak nyanyi kok. Ngene. Mbak dalam Itu mas, benar. Budi Go Mas dirayu Mas kok sayang apakah kamu mau oh malah ditumpak horor kowe mainmu horor kowe. golek sing mesra mbak ya sebentar Mbak, bisa berdiri sebentar, Mbak? bentar oke lu Wah, lagi wah vitamin Z ki. bela aku ya kesusu rabi itu saiki apik-apik cawe Ya Allah, kowe golek bojo bungkik ngene kok. Bojo kok mlaku kok sisian. Golek ngene iki ngono. Wah, mbaknya agak geser sini mbak geser Mat, tolong aku mat. Aku wis gak ngatasi aku tenan. Aku wis gak kuat aku. mosok orang atas ngene lho tak contoni Piye. Contohnya Mat. Nggak usah dangak-dangak mas. Kowe dinyak mbake, dhece mbake. Gak usah ndangak-ndangak, Mas. nak ngene iki ora ndangake Lah piye? malah justru pas Pas piye? heeh Siap, gerak. Hadap kiri, gerak. Apa, Mat? Ngene wong lanang aja kurang nakal. Kowe Iya. dindo pendek. Iya. Kowe madhep sini. sepunten lho Mas nggih Oke, Mas, kula praktekne. tak urus niki soalnya kula sebagai laki-laki dinyek Dina kowe. Dina sama ini Ngene, kowe madhep rono. aku mau dulu nih mbak dengarkan kata-kata saya kamu dari mana? Dari tadi mas. Heh? Dari tadi. Oh nampaknya aduh kok loro tuh aduh medus loro loro tenan iki ya kowe gak kerasa Pak Grenjel ngene Mbah, nyuwun sewu kula kok krungu swara tus. aduh lah iya kalong siji kuwi ijoli mbak Apa? yuk mamane ngene lho ngene lho Iya, nyanyi gue, ya. Nih, pegang tangannya Mas coba lihat ya mic-nya di sini mic-nya di kanan iya seperti lagunya barusan tadi saya minta aminor Mas aminor hadapnya sana Mas ya ojo dipadano ison ambi wong liya mergo ison sing sampurna ojo dibedakno welas asih ison ambi gemerlape donya kesucian hati ayo Mas tes Oh, Nyanyi nopo mas? anu Mas sing gundul-gundul pacul Mas jadi niku rong rap ngono sing kaya iki lho, Mas. Ojo di
Awakmu apa iso? Apa? Lagu anak-anak era iso. Aku- Ini tengah. Aku lahir awor mik kok. Iya toh. Berarti lagu-lagu iso. Iso toh? Anak-anak iso. Iso toh? Lagu nasional iso. Iso toh? Saiki ngekeki contoh tas cilik-cilik ke. Heeh. Sering lagu Lagu dewasa anak-anak. ndak? Lagu anak-anak. misal. Lagu anak. Gundul pacul-cul gembelengan nyunggi wakul-kul gembelengan Ya, ya, ya. iso. Lagu nasional. Nasional yo iso. Misale. Halo Bandung no. Oke. Halo Bandung dong. Dulu. Gembeleng. Halo Bandung. Gundul pacul kalau lagu Gundul pacul wis ngerti iso. Gundul pacul-cul. Halo Bandung. Halo Bandung lagu nasional. Iya ya piye? Halo Bandung dong. Gembeleng. Aku udah belakang. Lah wong kowe goblok kok iso. Anu dinyanyikan sama mbaknya ya. Mbaknya ya. Yang lagu mesra ya. Nggih, Meskipun nggih. tidak tulis tidak apa-apa nggih Mas nggih. Nggih, Nggih, kita bener cuma apa. bisa mendoakan Mas Komet, Mas Dodo mudah-mudahan menjadi keluarga yang bahagia, sakinah Nggih, amin. mawaddah warahmah. Amin. Mudah-mudahan Amin. cepat diberikan momongan. Nggih, amin. Menawi kakung nggih soleh, menawi putri nggih soleha. Nggih, amin, Mas. Nggih, nggih. Sing Terima penting kasih. jangan lupa karena ini malam pertama, nanti kalau malam pertama wong wis padha urusane padha dewasane, jangan lupa berdoa supaya tidak dicampuri dengan nafsu setan. Supaya menghasilkan anak turun yang solehah. Gitu ya Mas ya. Setan Nggih, Mas, matur suwun. Lah sing sakmene kae sing persis setan kowe tok ya. Lagune apa Mas? Lagunya bebas, sementing mbaknya terhibur. Oke. Masih seneng. Nganten anyar tangannya cekel. Yo bebas Dodo kok iri iki nyapa? Loh, ora apa-apa Mas, wong kuwi sah kok. Ora sah isin. Nyapa. Iki nyapa? Mbak iki rangkul. Lah tirangkul yo mbok ben. Wong bojo-bojone dhewe kok. Aku trombokon piye? Aku tolong nodai. Asemi dagelan nek didoni. Kowe mangan apa? Pahit ora kaprah. Kamu nenye. Kamu bertanya-tanya. Oke, ya tinggu ya. Lu tahu diri kan? Gue ini potongan nyemek. Nak keliru, aja ngomong kowe. Ayo yo. Tarot, tarot, tarot. Mangga. Ciro Luka. Lah Mas, romantis sih. Perjalanan membawamu Yeah. bertemu Ya. Oke. sepertimu yang ku cari, konon aku juga seperti yang kau cari. Kukira kita sampai sekarang Arep dadane tremos, Mas. Piye iki? Ya ampun. Ya ampun. Ini adalah pasangan pengantin kurang bakal. Iya iya, nimbang mesra. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, aku ya ya. Perjalanan membawaku
denganku ku Mbak Sibu nyanyi yo. Lagu karo sapa? Nyapa? Gambar delok-delok. Ada muni nyapa tuh. Wedi kan aku. Ini tuh. Ini ya. Tuh. itu banyak Karo ngedoli pulsa dadi bingung. Oke, luar biasa. Meskipun suaranya agak tidak begitu jelas, tapi kita bisa mengerti apa yang dirasakan Mas Niko. Iya iya iya. Terima kasih karena sudah hadir di antara kita semua dan juga ada Saridit. Terima kasih Mas Nganten dan juga Mbak Nganten, sekali lagi cuma bisa mendoakan mudah-mudahan menjadi keluarga bahagia. Iya Mas, makasih. Ini kita beri kemauan apa badhe anu mandap? Atau yang beri kau. Oh, nggih. Man. Nggih. Nah niku napa to Mas kok sok? Mbak kok Mbak, nggih selamat nggih. Nggih, enggak. mboten sangetan kok repot men to, Mbak. Piye kok repot piye? Moh ya ora apa-apa. Oh ya maling kowe ketok. Kabeh kembali. Oke. Ya enek omonge ya enek lagune Mas. Oke. Awake dhewe ya ta, ya dagelan biyen kan ya tau dadi MC. MC. Jajal awake dhewe buktikan malam hari ini, terutama kowe, buktikan MC sing menggelegar. Oke. Ki mangkan enek MC Saridut. Awake dhewe aja gelem kalah. Sekarang kalah. Oke, buktikan. Ayo sing menggelegar, Mas. Oke, baik saudaraku. Kurang gede. Yo. Yo, Nah gede neh. gede neh. Loh, kok ono gede neh Mas? Yo. Yo, Agak serak dikit. yo, Tambahin neh, sampe serak. tak panggilin. Ngeten sithik. Yo, Tambah ngeten. ada. Nah ngeten. Mosok ini kurang ngeten itu. Wis metu. Ya terus, ayo terus. Jenenge MC penyiksa. Buktikan kowe dipirsani kalau pae kalau masih. Sampai elek. Malam yang sangat luar biasa. Bersama campur Sari Saridut tentunya. Tak panggilin beberapa artis untuk Anda semuanya. Artis-artis yang sudah tidak asing untuk Anda. Ada salah satu divanya Jawa Timur Indonesia toh. Mas. Piye kedawan to guyumu to. Guyune rasa dawa-dawa sithik ae wong wis paham. Ora usah dawa. Kaken to. Kaken. Sithik wae. Baik saudaraku, tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis yang tentunya sudah tidak asing buat Anda semuanya. Kaget tuh aku. Urung tau dicipok gendruwo kowe. Jirimu kaken. Lek ngono kuwi ya kesithikan aja dawa-dawa aja sithik-sithik sedengan. Nah, aku lu angel jalukane. Yo, kembali tak hadirkan. Ada siapa dia? Siapa tentunya bersama Saridut Campur Sari. Ada siapa dia si cantik? Dan kita panggilkan Ya omong sing genah sing penak. Sinten niki, Pak? oh, ada Sumengi. Lho kok sapa kuwi piye to kok? Ini dia. Artis cantiknya Indonesia. Lho kuwi sono. Nah, iki kan contoh Lho to. kowe dhewe kok nyuntuni. Cek 1 2. Baik hadirin semua yang berbahagia. Supaya Rejoso malam hari ini benar-benar bergoyang, Goyang. benar-benar berdendang. Asik. Tak panggilin artis cantik yang berkirut ini. Berikut. Ini. Kirut itu, Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Dan artis yang berikut ini mempunyai panjang tangan 5 meter.
artis yang satu ini mempunyai julukan dengan nama si kepala naga. Ndase rumbuk ngono tuh. Jadi metu tuh nyembur bros. MC saiki nek gak lebih ra payu to, Mas. Betul. Mulane dilebih-lebihno. Dadi wong sing kono-kono ado-ado kuwi ayo tenggene daleme Pak Anton. Enak apa? Ayo delok kalau penyanyi Artis ndase naga. artis Dasnogo ngono. Yuk kita sambut ada siapa lagi kalau bukan si cantik. Wih, Wih. Takno kene lho, Teh. Suar. Wih. Dodo. I love you. Saridut. You. Sario. Met. Iki ketoke iki mengandung pir. Tok ganjel tok. Mbok kira ganjel truk to. Akhirnya ngene iki sepede. PD piye? Lah, Wah, di bawahmu. lah di bawah Di standar. bawah standarmu. Wani, Hah? wani. Lha nyapa? Lha sak Nah. wani lho, Tuh, sak piro? sak pringkil ya. Sak pringkil piye to iki? Nya, Siapa namanya? aku. Ya. Widodo. Kelas berapa? Kelas 3 SMP. Kok sudah nyanyi? Alah. Ya. Siapa yang ngasih ngajar? Mas Komet. Kok aku atau ketemu awakmu kok jangan mengaku-ngaku. Ini ya, nanti habis ini langsung turun, enggak boleh. Anu besok kan hari Selasa, ya ta? Ya. Harus sekolah, jangan mikir pekerjaan dulu, ya. Sangunan dulu, sangu. Hmm? Sangunan dulu. Oke. Ya. Duitnya itu. Oke. Oh, Loh, iya. cuma berapa ini? Kan aku naiknya 2 kali. Oke, iya ya. Wes dah. Makasih. Iki ora sinden. Kita rampok iki kita. Rampok kita. Wong dono weweh. Sedekah ki ora ngarah lokak ning tambah kebak. Kuwi nek kene duwe wong sing apik dipangan sesuk urung karuan kok. Lah iya, gorene Iso ngekeki wong kowe iki. wis kadung. Ambil sendiri Di mana? di sini. Ini ada ATM. Tinggal disuntuk saja nanti keluar semua. Komet, sini kamu. Bentar ya, Dik, bentar. Iya. Komet, Eh? kamu jangan pegang situ. Kenapa? Kemarin ada dagelan pegang situ. Kenapa? Pulang dicekel polisi. Kan enggak ada polisi. Ini enggak ada polisi. Rampok. Komet jangan. Komet. Alah wong karek ngene ya. Itu bahaya. Komet. Jangan, Met. Tane. Ora sampai pedot. Hei, Kowe kok main bilat begini setelah saya rembuk sama Bulkok Moncrot. Saya putuskan untuk golek gotek. Jadi kita cari tongkat ya. Tongkat terus. Kita dari jauh. Loh, abang kan sudah punya tongkat. Keluarkan dong Anu. tongkat abang. Kendeken. Bisa masuk kok. Bisa masuk juga. Nek masuk bisa. Terus Masalahnya kenapa kok? Tapi daripada piye to? Masukin aja, nanti bisa Jelas keluar banget, nanti. Piye? Aduh kuwi. Yo, ya ana tak cili-cili. Gak apa-apa, biar anak-anak tahu. Kalau sunduk abang itu bisa masuk. Aduh, Komet, kowe cerita kuwi aku keri. Komet, Alah wong awakmu ora duwe ya. keri Komet. Keri apa? Kalau kamu nggak punya, itu punya Itu apa? loh, dong, kamu tolong dong. Ini aku juga gak punya, aku caplak kok. Eh, Caplak gawil sini. cuma gini. Aduh, Alah, mesti yo ngerti to nak model kene iki paling kok samping wis ora ana apa-apa. Mlaku ya. Ngenyek wong kowe. berani apa enggak abang? Berani anu ndak usah anu gitu. Anu ditaruh mana saja? Sini, Loh, ambil saja. anu kok terus gini. Anu jangan dekat-dekat ya. Oh nggak apa-apa, kalau nggak dekat nggak nyampe nanti. Ngene lho, wis ta Met panene. Oh wong lanang. Alah hilang gak wis. Wis ta aja urus iki sesuk dienggo mangan sih. Iya ta? Kok kirim. Wong lanang kuwi tau sunat. Kowe Iya. tau sunat ora? Ya tahu. Wong nek wis tau sunat aja wedi karo wong wedok. Kamu harus pemberani Komet. Lah aku sunati apa nyediani gini? Tapi kan tunjukkan bahwa kamu tuh lelaki sejati. Oke. Maju, jangan takut.
tunjukkan bahwa Piye kamu ki? laki-laki setia. Coplokno to. Oh, ora sabuk coplak. Lho jare kok nunjukno. Kuwi maksudnya ki tunjukkan kewibawaanmu. Oke. Ano, ayo, Rene. tak jupuke. Hah? Apa sing tak wedeni? Hah? Apa sing tak wedeni? Wedeni ndi? Nyah, Tak jupuk. Tak jupuk ta iki. aki cipuan. Sampai tak jupuk aja sampai getun saumur hidupmu kowe. Cangkeme lo meneng. Upama ora mok toko ngono. Wis tak cukup mau-mau. Oh, perlu dipindah. Pindah. Oh, lho. Pindah ya kok ya rono. Kuwi sing jenenge. Ambil. Aku ya ono kendi. Kuwi ora kendi komet. Apa to? Klopo tuwek. Loh, masih ada airnya ini. Iki jane aire. Ojo tolong kono. Aku tahu dikaplok wong. Gara-garamu. Ayo. Ojo kono, Dik. So, mbok ngerti yo Kakang ya dipindah. Ngene lho, carane kowe wong lanang kok ora kurang akal. Ngene piye? Nek kono ndek kono, kek lagu ben kono atine leleh, moro-moro dijupuk. Oke. Kowe? Iya ya. Iki lho, aku Kang Masmu. C Mas, C. Sak paring-paring Mbak. Sak paring-paring. Enak ora? Aduh, itu tuh. Kowe iki takon nyanyi ben atine lulu, kok malah ngemis. Kok ditokne? Ora ditokno, malah kono jijik. Eh. Nyanyi no, tunjukkan suaramu. Sayang, bukan berarti aku lebih berat dengan apa yang kamu simpan di situ. Tapi percayalah, aku sangat memperhatikan kamu dari tadi. Oh, begitu. Roma Irama, tak dapat dipilih. Roma kok berdagang? Begadang kupingmu, begadang berdagang. Oh, tak kira gue berdagang. Begadang. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Aku pun begitu. Kalau tak tidurku, bila tak memandang wajahmu. Wis mulai. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Luar Ani! biasa. Ani! Roma, Kok aku pak? Roma, Alah kupinge. roti Roma. Lho kok roti Roma gitu. Malah biskuit. Iki ceritanya bapakmu teko. Oh, bapak itu kok. Ani! Nih! Rene nih! Loh, Ani kok unduk piye to? lau nyelukmu ya Lah, ora cilik apa kok. enak. Sing galak lho bapake kok iso. Ani! Nih! Ani. Nih! Rupanya. Ani! Apa bapak? Ani ternyata sudah pekoh. Kamu apakan pikangnya? Aku tidak sengaja, Bapak. Kamu apakan? Tadi aku dolanan dakon. Jadi Dolanan dakon. Ani, Iya bapak. aku sebagai papa tidak setuju kalau kamu berdekatan dengan siluman Gonggo itu. Kok siluman? Itu abang saya. Abang dari mana? Kamu mau apa sama Itu dia? calon suami saya abang. Aku Tadi Roma. sudah ngasih Kamu mau makan apa kalau sama dia?
Makan nasi. Loh iya, kowe kok malah bantah Pak Antoni nih, aku gowething ya. Papa tidak setuju kalau kamu berpacaran dengan siluman Gonggo ini. Kamu sudah aku jodohkan dengan orang seberang, Siapa itu Bapak? Zulfikar. Zulfikar. Iya, Orang mana itu Zulfikar? ada Zulfikar. Ini dia, Zulfikar. Sini kamu Zulfikar. Assalamualaikum. Loh, ini dia Zulfikar. Zulfikar orang memanggilku, Zulfikar itulah namaku, sebagai penyanyi menghibur hati ini, menghibur hati yang Aku tidak sedang mau sama sedih. Zulfikar Bapak. Makanya kamu lebih baik sama ini Nggak daripada mau. kamu sama Roma. Mana Roma? Roma, kamu di mana Roma? Aku lebih baik sama Abang Roma saja. Kamu lihat Roma itu tidak punya apa-apa. Lebih baik Zulfikar. Zulfikar ini kaya raya. Bagaimana Nggak kalau suka aku? walaupun kaya. Roma itu anaknya orang miskin. Roma, mana Nggak Roma? apa-apa Roma. Iya Bapak. Aku sama Roma Tapi aku saja. sangat Jangan tetap mencintai. saya milih Zulfikar. Mana Zulfikar? Nggak mau aku sama Zulfikar. Zulfikar. Kamu milih siapa? Roma. Mana Roma? Roma, kamu milih anak saya. Mah kilo mah golek iki lho mah. Jadi pemain kok ruwet. Nah nyanyi. Ya, ya. Niki wau wonten pamundutan. Kenapa? Mungkin apa? Lho kowe takok apa ora iso? Oke. Badhe ngersake lagu napa, Bu? Karek Karang kate. Karek kates itu. Kupinge. Sing sakniki nggih. Karang kates. Karek kates nggih. Oke. Mangku purel. Hah? Sampean kok sing dincim kok sing lemu terus nyapa lho. Sing joget sing kene. Sing joget sing gedhi. Oke, permintaan. Nggih. Permintaan. Orang Tuh, repot. orang sini itu meragukan kamu loh. Kalau kamu Kalau bisa kamu goyang. gendut, tes kendang. Oh, sing Iya. keras ya Mas ya. Keras. Oke. Nek keras paringi duet riyen kare sampean. Oke. Mister Mentem kayak misalnya Tas- tas Jambu Alas kayak. Oke. jambalas, iya, iya. jambalasan. Oke, oke, oke. Tes kendang Oh, joget. oh kendang sih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Joget iki Mas kaya mbeleh pitik. Lho donga iki penting, Mas. Oh. Wong nek mlaku ben ora enak nyandung-nyandung. Awali dengan bismillah, Bismillah. akhiri dengan alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke. Aku nyeteko lampu jedenge tak pateni cetek ni innalillahi. Saking kusuke. Kusuk. Kedang, Mas. Joget. Ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, gludung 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 gludung. Kowe ora tau dijambak kalau gendruwo kowe. Ya, Mas. Nuwun sewu nggih, Bu. Mboten enten swara gendang kok ketek genduten. Ketek genduten. Krungumu apa ya? Kowe ngomongmu ketek genduten. Takokno Mas iki lho. Ketek genduten. Dulu lho, Mas. Ayo, ayo. Ora. Masa malah cetroi Mas. Provokator ketoke sing guri iki. Provokator kae sing ngendang. Wong dipenging ketek genduten kok malah ketek genduten. Totrake blembang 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 blembang. Lah kayak ketek ora? Ora kok. Lah kok emosi? Berarti kowe menyadari nggak bahwa kamu ketek? Ora. Nek ketek tenan berarti nggak nesu. Ora keteke buntute ning guri kok. Lah kowe. Buntutku nglewer kok. Eh, Ganti buntut kok. Ayo Mas kendangnya, yo. 1 2 3 4. cek ketek gendut. Ngengesan. Aduh, kowe milih gaya apa? Gaya apa? Gaya apa? Hah? Nyupapala. Nyupalapa, nyupapala. Ojo ketek gendutan manese gaya nyupapala. Tak tak tok tang. Dentang, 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 dentang. Lah kok cangkemmu apik lho. Yo contoh. Ayo. Hei, krungu suarane kendang mbokmu penontone joget-joget goyang-goyang dundung dentak. Ganti izin ya. Lah nek aku isine bojomu mangan apa? Lho kok bojoku bareng? Lah piye ra tanggapan Pak Isin kok. Duet Cita ra? Sida. Oke, langsung dikasih bersama Saridut campur sari. Sari. Ada Jambu Alas. Oke. Semuanya goyang. Yo yo yo. Isin aku. Yo yo yo. Kelingan manis kelingan ramah gemuyune
kasih kasih sayange karepatiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra lakon melu lah kok kalah bolahe wakeh aku bingung ayo jamu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada marmut urung rondo aja direbut Sumpaning yati yen kula tidak dikawi ketek gendutan ati kating ati ora bakal nurut Bangga. yati Apa enak ketek obesitas? Supawis janji arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng Ketek isin. dilakoni Nduk manis rasane manis rasane najan tilang tak enteni randane yo kelingan manis asome terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih kasih sayange karepatiku lakon dadi bojone saridut ampur sari jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada marmut durung rondo aja direbut manis rasane senajan tilas tak anteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku sekadung tresno rasane ngati yen aku rek lakon melu duweni Luar biasa, terima kasih. Kalau tadi ada si centil Widodo, sindenya Saridut. Kita tampilkan yang satu ini juga tidak kalah centilnya, tidak kalah cantiknya. Ada siapa dia? Si cantik. Sinten Lek? Lah wong MC ora ngerti penyanyi Langsung urut ngoten nggih. Urute. Oh niki. Ha Oke. nggih. Ayo. Ada. Oh, MC kok ingah ingih. Sutresno. Sutresno sapa? Rene artis Sutresno iki sapa? Sinten Pak? Takoni sinten? Aduh, didon ya. Pak, sing banter iki kuping ora nduk budhek. Sing banter, Pak. Yo, Sapa, Met? Sapa? wis to meneng ae. Ada. Yo, Pak. Diem. Kowe aja ngawur tuwapuk penyanyine tenan Ku kok. ngono. Ah,
Iki sing tenanan lho Pak, kuwi nama adalah doa. Lancen nggih. Kene ngomong kleru wah mulih dicewegat karo penyanyine lho we. Diem. Saya talu, saya gede. Kecemplung banyu deh. Ngene iki nek umpama nom lenggahne. Bleh iso. Gede. Dengarkanlah. Dengarkanlah. Yo musike entek lho yo. Sopo sing ngomong lek entek? Lah niku lho. Oh, musiknya telas kok cek bablas angine. Sing ngomong sapa? Lah kuwi wong sakmono kae kok jarine entek goblok. Lho, maksudnya ki nadane pun mboten enten yo. Sing ngomong sapa? Lah pun Jajale. Jajale. Se Mas. Se. Lah iku anak. Sing goblok ki awakmu. Goblok to. Enek Druk. Dhewe goblok Krungono. Kok. kuwi ra musik. Apa to? Bokonge ceblok. Nyek. Selamat mamel. Mamel apa? Malam. Malam. Jeng. Jeng piye lah? Ora Mas. Nggih, pripun? Rene. Nggih. Sampean mang nyeluk jenengku sapa? Giem. Heh? Giem. Halah. Kliem Mas. Keliem. Kliem. Asma Kinarya Japa. Nggih. Jiem. Keluarga. Li. Cilik. Ya nak li. Cilik. Mas. Li cilik. Lha mesti ngertos Bude, aku Iya. cilik Bude. Cilik. Aku kok Jawa Mari Bude. ayam nggih. Ayem Mas. Ayam nggih. Dadi lek wis nyekel sing cilik mesti ayem. ayam nggih ya kayak kering. Aku ya ora buta arep nyanyi kok. Lho, mboten nyanyi to. Lah Ora. apa adan apa napa monggo. Lho adan piye to? Wong macak pensinden kok bukan adan. Sesepuh lho to. Oh sesepuh. Sesepuh dari Sari. Iki tuwek lho Mas. Niki tuwek iki. Tuwek. Tuwek kok ora dipangan codot. Tuh, jambu ya kok. Ampun, Mbah. Aku ki dudu jambu kok dipangan codot piye ta? Betul, Dudu Mbak. gedang aku. Boten Bude guyon Bude. Buda. Bude tegese bodi situ gede. Padha mbek aku. Lah wis padha gedine ora usah padha nyelip-nyelip. Nyedal. Kan Bude. Ayo Le, pencak. Waduh. Ya pengen coklek balunge ngajak pencak iki. Bude wis tuwa lho Bude, eling umur. Putune sampean lho ngenteni Bude. Ampun maju-maju mungkin nak jelungkup malah gawene kancane. Allahumma sholli ala Muhammad. Sari duti sing digawa rena-rena kata iki. Hei.
Bisa ngapunten ingkang kathah. Dalu punika kula ngrawuhke kethek. Dadi niki kethek lanange lan niki kethek wedok. Ini iki didelok putune ya ra isin lho. Kethek lanang dasmu kuwi. Rene odro to? Anu aja melok saridut neh. Lah nyapa? Budhe nek nuthuk aturan kok. Kok raturan piye to? Dipaso tenan e. Mosok pas. Terus munjuk teko pulung ati ngono. Mosok ya seneng wong kono ora patek duwe. Budhe, Udah Budhe. anu Mbak. Makasih ya Mbak. Sama-sama. Linung. Mosok Yo. Jajale sampean. mek ngono tak. Emang kene Mas karate Mas. Musiknya sing beda lho. Beda ya. Isi tai wong. Tai wong mambau tale dong. Fly dong as like hong kong. Mambau tale dong sing joge koyo tretong. Piye jare arep males? Iki lho iki. Heh. Saridut iki alirane apa tadi? Iki jurus mabuk Dewa Dewa Judi tapi Dewa musik mabuk. lagune iki lho. Lho. Katut delok iki. Lah ya nek kowe Dewa Judi bener. Ayo siap. Ayo Mas. Sama ning kono Budhe. Petak. Hah? Oke. Lho ya. Tale dong. Mambau tale dong. Lentong asiko hongkong. Wes. Wes. Piye? Piye enggak sida males? Boten enten Cina kok WC leng Taiwong dan. Kula rungokno tenan iki lho. Sing joget kaya letong boten enten. Nek cingire cah wirene. Basa Cina. Ora Cina kuwi nama-nama telek. Loh, kamu Wes ayo tak urusane iki, Budhe. Ayo Mas. Ya tak bukake rada dhuwur to. Lah aku karek sisa-sisa. Aku ya mek iso lah nek ngono ae. Kecil. Aku rak mir-mir panggunge. Gempa dengan kekuatan 2,2. Ayo lu. Nah, gila. Lah. Tepuk tangan luar biasa. Cuma masalahnya Bali. Sakit toh? Ah, coba. Tuh, ngene tuh, Mas. Der. Apa? Lah kuwi kono, lah kuwi ora kene. Mas, Napa, Pak? kira tak adai. Nggih, BL tadi barang lama tadi. Moga ngaturin apa? Moga gocek kok nggih Bu nggih. Budi, moga sehat-sehat nggih. Aku kok nembang. Nggih no. Moga. Wong Mak. katon jenengan. Mak sampean njaluk apa? Jane sampean bar iris-iris brambang apa? Bambang apa tuh kok nangis lho. Teng napa, Mak? Lah kuwi nek Kang Katiman. Aku mbiyen kaya duwe dulur wedok ning kono jenenge Nik ngono bojone Amat Samat sapa Mat? Heeh. Sik. Sinten? Budhe kula urus. Enik, heeh. Saya kula urus. Sik, kedap nggih Bu nggih. Mbang kena apa? Kok nerocah kena apa?
Sing wis ya wis rasa ditangisi. Mangsane aku pemram kok sedih ta piye? Piye to? Iki mang piye to Mas Dok? Oh, ngene Ceritane kejadian. piye? Ora ngerti moro-moro senggruk. Lah, se. Iki Wis apes. meneng ayo munggah. Apes ki wis apes. Iso dilotek kok kono Sik ta Budhe, jenengan nang nglewek kok kang daerah mriku to? Lah kudune ki lek bendang sadari jare diraupi pucuk tape. Sik Budhe, Met. Kowe gak diraupi, Met. Kucing. Ngene lho, selamat balik labu balane kan tadi Bu. Kok lapi dalane. Budhe, pun nggih, kula pun apes iki tingane iki. Wis ayo nyanyi Budhe, kesel aku. Mari ibuke guyu nraca kabeh. Goyang kembali bersama selanjutnya Indonesia Song. Ada cantiknya Indonesia. Sing duwe singel dawa sa Jawa Timur. Oda semakin bersama Nusari. Bilang kau dianteni
ngono. Njaluk sing kerah. Oh ya. Piye to? Piye to? Mau lo kaya mau lo piye to, Dek? Tonton tak gentak, jreng ngoten lho. Oh iya. Iya. Oke. Iya, para. Ya no. Ayo. Ayo, Jiro 17. Ayo. Lho. Pun terbukti ta, Bu nggih? Endi sing laki-laki sejati, endi sing laki-laki lemes. Piye sejatimu piye to? Lho, ayo Mas. Yo. Nah, yo ngono Iki to. sing jenenge kaya sponsor TV ka lho. Rosa. Ngono kae. Ayo, Kang. Kang. Kok malah ngebel iki piye to? Kok iso ding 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 ding. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Ngene lho, Mas. Wah, penting aku. Ada Brono ganti. Ora ana. Ayo, Mas. Yo. Jane yo padha lho. Ayo. Ayo. Kan ngomong dhewe tukang kendaraan. Gak Mas, gak cagak beli Mas. Wis kan beli Aku tak wisane. Ora tak omong. Mas, tulungi Mas koncoki Wis gak. Mas. Biyen lahir digondol kirik, Mas. Tulung Wis, ya Mas ya. Wis gak ndak. Wis ki lho wis dang diparing. Lah engko dikeki. Ora engko dikek mandes. Izin aku. Ora isin lho. Tunjukkan janji wis. Emang. Oke, deal. Aku jelentikan to. Jane gendakanmu to piye ta? Yo. Modelnya seneng nah aku tersiksa lho seneng. Gak apik modele iso gedandul. Nggih nggih. Bapak Ibu, mbok bilih wonten klenta-klentu anggen kula paring planging libur dumateng panjenengan sami. Nyuwun pangapunten. Iki pengumuman tok. Kok iso Tanggapan iki sak enteke solar dadi lho. Sik to. Kowe dhewe. Apa anak wong nanggap kok santai solar. lah mangkane Kuwi nanggap kok nyiksa. iki sadurunge awake dhewe nyeluk siji meneh. Ya awake dhewe iki ndonga ning kene karo manten Nggih. ingkang gadah damel. Ket mau awakmu ora anu kok ya ora ndongakno belas. Ndongakno apa awakmu kan ya lho. Ingkang baku kula namung saged derek dedonga kagem temanten kekalih. Mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Saadah saomah mboten angsal pisah hingga maut yang memisahkan. Amin. Nduk aja nang kono nduk cedhak kamera nduk ganggu nduk. Sapa? Gile. Trae tukang syutinge kuwi kok malah mongkon ngalih piye. Wah, sip gawe tukang syuting. Syukurane nduk trae iki wis tuwek matane ra nduk blawur ya. Tak kira cah delok. Cah delok piye iki tukang Aku syutinge kok. gerak-gerak. Ora kok. Iki tukang syutinge wedok. Bersama Saridut saya pengen lagu sing ayo. Ya. Sing anyar ini. Ya. Yo, ada siapa dia tak pagi ini? Sing rada enom ya, Dok. Ya. Aku mau iso kowe kekot tok. Kok men metune dagelan kok dikei Sing tegelan wis nyelot tuwek. Oh iya. Sing nom, ada siapa dia kalau bukan? Artis yang satu ini mempunyai jangkauan 5 km. Sing Penny. Saridu. Saridut barang iki ya salah kaprah. Kok salah kaprah? Ki mau nek kadung oleh lemu ya gawedhi pisan. Iya. Lagi sing terakhir bareng oleh cilik ya mah tipis. Berarti mau awakmu? Aku gelem. Aku ya gelem. Oh, alah. Mah ya wis ya Mas ya. Mah ya wis. Ayo mulai Mas. Ngerti dhewe weh. Iki sore digado awak. Ora duwe gandengan ya Mas. Nduk Cahayu. Dalem Wis bener sampean ndek keyakinan milih kuwi. bener Mas. Aja sampai sampean getun saumur hidupmu, Nduk. Mboten. Kowe ora ngerti sapa sejatine Komet. Sapa? Komet ning kono wis terkenal, jenenge ning ndi ning bank dia mesti enek jenenge Komet. Apa? Kuwi utange akeh.
Loh, berarti kan dipercaya Bang. Yo, Dek yo. Dipercaya kowe nek iso nyaur. Lah nek gak iso nyaur piye? Yuk. Yuk, Semoyo. Semoyo piye? ya sesok, sar somben nanti dulu. Oh, wedokane tunggale gitu. Tapi iya to kene tubuhnya tutup. Mas tunggale. Sayang. Iya, Malam ini saya pengen kamu nyanyi lagu. nyanyi apa? Itu loh yang apa tuh? Yang apa? Sayang kamu kok gitu sih? Kamu kok nyelot burek sih? Kok nyelot? Mbak, kalau sudah seperti itu waktunya Mbak. Apa? Gedek cengle. Jangan toh ya sayang ya. Ya, minta yang itu loh. Tak goleki ono ya. Oh, Kang Doli. Oke. Masa digandoli apane sih digandoli? Gandoli. Kang Doli. Ora digandoli ngono gak? Tak kira digandoli. Ora. Ngerti apa ora? Piye lagune? Piye ta? Tak piye Dik lagune? Lah piye? Tak goleki ono Kuaci. Panganan kok. Iso ki, ayo. Ayo jajal rale piye? Sadi Mbak, sadi dah. Oh tiral. Jajal Mbak, piye? Piye contohne sik? Lho sampean sing apa? Contohne sik no. Tak parani Ana kaji. ana kaci. Sirine wis bidadari. Aki-aki tak tututi. Jere wis ning Kalisari. Gandoli. Alah elek. Lah ya, kayak kebu. Iki. Adat bersama-sama. Iki enggak entuk-entuk ini apa ora? Anu dinai ngono. Margo. Aja ngentot ya Mas ngarep. Kak, aku lha iki iso apa ora nih? Piye Pargo piye? Margo ya yo. Ngene lho Mas iso pratejane iki. Piye. Mah, ngebak tengi. Tengi piye to? Lah ya apa ya ora. Bocah iki wayahe Lah ya pikirane kok iso pelek apa rencanaku lho kok iso. Kowe iki yo pikiran mesum kowe. Piye to kebutuhan Mas? Butuhan tapi aku ngengei to. Gang Doli Tatos bersama Saridut. Jangan lupa like dan juga share. Komen kok sawer piye. Like, komen, subscribe. Bersama Campur Sari Indonesia, Saridut Campur Sari, ada Penny dan juga didukung sebenarnya bersama Audio Idola. Terima kasih bos. Oke luar biasa. Apa mrene popoi? Koyo-koyo rame. Kopol.
kasih Dek Pen. Ya, agak jarak loh. Wis pirang tahun aku ora ketemu Penny. Kalau Mbak Penny? Iya iya to. Apa biyen wis tau cedhok? Hukum. Lho, ada urung ku lho, Cok. Lah ya mulane suwe ngono lho. Niki ngeten Mas Komet. Ngeten pripun? Kripik gedang, kripik telo. Timbang golek aluk balen. Ngawur iki kok. Anu paribasan to. Paribasan, pribasa, kripik gedang, kripik telo, Ya. sithik edang, Waton roto. waton roto. Oke. Guyonan yono. Lakon-lakon ya. Lakon yono. Nggih. Mula menika maki tasih dilajengaken Saridut. Saredut. Mula awake Nggih. dhewe niki wedale nggih sampun dicekapi rumiyin. Oh, nggih. Kersane kalajengaken menika Saridut e. Nggih, sepeda malih mbok menawi wonten kirang langkungipun, wonten klentak-klentunipun anggen kula pangipur. Nggih. Ngapunten ingkang kathah. Monggo Nggih. Bung MC Saridut kita kembalikan monggo. Ngapunten ingkang kathah menawi wonten kirang langkungipun nggih. Monggo Pak nggih, sepunten ingkang kathah Pak.